Malam kedua mangkat ngobor, guys. Nah, arep nyuluh neh iki golek imbuh sing wingi kae, sing entuk sithik perkara udan kae. Iki lagi mangkat iki. Ora kirane kok ora entuk meneh ya terpaksa nyiduk kolam iki, guys, engko. Oke, lanjut. Ayo, bismillah pokoknya moga-moga untuk hasil oleh hasil ora kaya wingi ya. Wis iya iki. Nah, pakai mangkat ke omah iki, guys. Wis mengko pokoke nek wis ono asile sithik-sithik diketokno. Oke, lanjut ya wis poin, guys. Gitu. Nah. Cilik lah ya ora apa-apa. Wah, tunggale iki. Cilik ya kena ngundang-undang lho, guys. Kon ngundangi mboke, balane, dulure diundang kan ya dadi akeh dhewe mengko. Yo. Iki lho sak kasine ning persawahan karo ning persilan. Tegalan sing perhutani iku lho, guys, persilan, guys. Ngene ladang sing ngene garapan gone perhutani iku nek ngarani persilan nang kene. Mbah Hamid, Mbah, putum badhe pados lawuh, Mbah. Nah, hati-hati, guys. Nah, ketok ora kuwi. Ning pucuke dong tela kuwi. Hamid, Mbah. Nderek langkung. Aku melok, cu. Ampun, Mbah. Aduh, ketinggalan karo balane, guys. Aduh. Ayo. Iki lokasine iki seneng persilan bekas panenan jagung iki, guys. Persilan utawa ladang sing nggone perhutani kan digarap kan karo petani. Ini daerahku ngarani persilan lho, guys. Apa nek nggonamu ngono do komeno apa jenenge? Ayo. Mut, hati-hati lho, Mut. Hati-hati, pokoknya kabeh wae hati-hati. Ya padha slamete, slamet kowe dhewe kok. Ya wis muga-muga selamat kabeh, guys, termasuk aku sak bolone rombongan iki kabeh. Amin. Lanjut meneh. Apa neh, Mat? Loh, ketemu Mbah Enah iki, guys. Lah, dua kalinya. Ngetok-ngetok iya to, Mbah. Iki saya gede iki karo mang gede iki. Wis. Aku nang isor, Mbah, aku rasa Hamid ya, kowe nang dhuwur kok. Mobilnya dinyalakno kowe. Oh iya. Mobilnya amblas nang kono mau pancene. Lanjut. Ayo lanjut, guys. Ayo lanjut. Ayo ngalor yo. Nanti guys mangkok wis adoh. Astagfirullahaladzim. Bangsane apa ora? Iki angin apa model iki wit ambur kok. Astagfirullahaladzim. Ah, iki kudane lah. Den iki kancane ae kok lah. Yo. Yes. Yo kok yo. Delik, guys, memang, guys. Ya, iki, guys. Bulang ya sak intuke ya angger digawa, guys. Angger parak pelaku ndara ya ana tunggale, guys. Digawani lah.
Gabut guys. Apa kayak guys, meluk guys gitu. Kenalan mat. Kena. Kena. Ah, alhamdulillah guys. Dicekep sing tenanan. Alhamdulillah guys. Ayo. Siapakno iki? Wes langsung dieksekusi. Wes gak usah diketokno pelanggaran. Malah guys sabane. Gebuk opok. Walah. Apa iku? Anak celeng. Wes dieksekusi. Di. Urip Pandara. Lenger. Cukup mat. Cekel ndase wae. Cekel ndase mat. Weh anak celeng guys. Awas. Wah, iki. Waduh. Wah, kena selamat malah. Kena ndokku mah. Wes aman. Wes. Entakno jagung kuwi. Oh, kena kae Pak ngene mobil iki. Ini Jagung. diukir-ukir apa iki bangsane? Iki di utek-utek apa kuwi? Iki bangsane celeng cilik Iki terus sing mangani jagung ya iki. iki lho guys. Petanine sing sedih ya karo iki. Amit ya, amit. Cek urip. Gak apa-apa. Aman. Dah, Astagfirullahaladzim. Wes. Amit ya wes ndang golek rumah sakit terdekat. Kilo. nekat iki. Sang pengeksekusi iki kok algojune ya iki. Ini sambat jagungnya hilang terus yo. Ya iki lur, karo iki lho. Entekno jagung 1 hektar iki. Iki urung temu pakane Iki bocahe. Iki mang lagi dolan iki mang ape kok lah. Malah mbok ngajak senggel. gak senggel nang ora-ora ngene iki. Apa ini kan manuk, guys. Ayo. Amit. Kayak ini kan manuk kayak. Dicungkli, digendong cepek iku yuk, kena iku. Dijunjung ae. Kena ora. Cungkli wae, ndodok ngono lho. Kene lemet tak cungkli aku. Tak onjakane. Mbok njak yo iso, awas lho, tunggak terbon, awas lho. Awas. Tak senteri ngisore, hati-hati iki ben gak kena tunggake. Hati-hati lho. Wah, nek guys, poin, kita poin guys. Mantep iki. Iki iso dirawat iki. Wah iki isih anak iki ketane buntute. Iya iki isih anak iki. Iso iki mati ngene yo. Alhamdulillah poin guys, oleh ngon-ngon iki. Ngon-ngon anyar. Arep diketapel iki mau guys. Lanang iki ketaran. Iman apa di Lanang iki. Oh wedok. Wedok. Wis lah. Ya saya lanjut meneh ayo mat wis. Anak wedok. Ndase biasa. Ceklonge ngene iki. Trae. Piye? Ceklonge. Wedok iki trae.
Gondok iki. Oh iya. Yo. Yo lanjut. Dadong sik ah. Gulune ah. Yo Miring jo, kok. wong dingu kok. Ya isak wae. Tanya cai. Gelut to malah, guys. Malah. Duh. Santen. Masuk idene iki. Golek ora piajal yo. Wis ngosik guys, tak golekne rapiah, guys. Yo, aku lanjut mlaku nih, guys. Wah, alhamdulillah. Apa, Mat? Nah, iki lho. Apa iki kok payung iki? Beruh iki. Poin Wah, nih, enak guys. Kita poin lagi, guys. Jamur. Alhamdulillah. Langsung masuk iki yo tukul akeh nah iki. Langsung masukno wis pokoke kebek ember iku nggo. Ayo, sithik-sithik dikelompokno kan dadi akeh to, guys. Ijine jamur apa iki? Jamur terucuk iku koyoke, guys. Terucuk ya. Wis langsung dimasukno. Iku biasane nek jamur terucuk ya ora adoh saka nggon tukule iki biasane duwe dulur biasane. Tangga lah minimal. Jarene wong-wong jarene mbae guys enek tunggale Oyote wih gawane wah masuk iku oyot lah ya enak lho guys iku engko nek diumbah resik dikumboni gingseng mantep oh gingseng jarene guys yo lanjut yo oke